Bungkuk-bungkuk, monggo bapak, monggo jempole sing maju, monggo bapak, lek perlu dituntun, walaupun datang belakangan, manggone nang ngarep dilungguhne kursi, sugih kok, tekone keri manggon kursi, nokono kabeh, melarat tekon disi, dongsong dongsong neng, ngene, dongsong dongsong neng sorwet. Iki sing tepuk tangan iki melarat kabeh ketara. Ngopo kok ngono ayo, cobi wong sugih iki lho tekone keri. Tekone keri disambut bungkuk-bungkuk dituntun dilungguhke ngarep dilungguhke kursi. Wong melarat tekan dhisik, golek lungguh dhewe, dongsong-dongsongke. Padahal wong melarati ora usah nganggo didongsongke, dongsong-dongsong dhewe.